Lho, ngene iki pantes tangi iki. Ngene iki lho, suci tangi iki, he? Mas nang ndi kabeh, Mas? Oh, ilang kabeh iku. Mlayu kabeh iku. Mlayu kabeh kono iku. Tarik, mlayu kabeh iku. Loro wis suwe lho Kak Mbak, loro di ngono lho, ati ngeduse Kak kurang ajar. Suwe kowe. Wis cabut. Eh, urusan polisi. Cabut. Buka iki. Buka iki. Ngutus Mayu kabeh wis. Katong jawab iku. Mayu kabeh iku arek uka iki. Halo. Senjani Mayu kabeh. Mayu kabeh wedi iku. Mayu kok mayu kabeh lho duper ana kaono mlayu kuwi duper kabeh mlayu kabeh tau bermlayu kabeh Mas tau bermlayu lho cabut ae Mas urusan polisi wani mlayu kabeh ndelik tau ber ngene belakang lapo sampe kok mlayu sampean di belakang ada di belakang kira kabeh yo nang kene mbok iki ini tangguan yo apa mlayu sampean di belakang Pak Ada di belakang di pos. Kalau taruh dua anjing,